Duh denok gandolane ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati. Beh, iki nyanyi apa to nek brebeg iku pengen ngene lek nyanyi iki mbok yo aja kaya gembreng diseret to suarane arek jan trek ngono. Nyanyi iki lho mbok sing penak ning kuping iki dirungokne ajane sing cering ngono aja dedene gandolane ati jan kok gembreng diseret. Semlekese ra ngerti to. Aku iki penyanyi artis dunia. Oclok the best. Leh pret artis the best di dunia piye wong lek menyanyi ning kene renek penonton endi jajal sing nonton. Lek renek aku ngene iki paling ya sing ngrungokne sapa jajali. Ora nek wong sing gelem ngrungokne terus suarane dedene gandolane. Rasa ngenyek. Wis to aja ngenyek aku ya. Aku suaraku ya ngene iki prima adanya, oke? Ki ngene iki lho. Enak ular. Mangkel endi lho? Iya kuwi lho piye lho? Iki. Iya. Sase sem. Jenengku ki semel kesel duk se. Lah iya, semel kesel. Didelok entuk aku adek rupaku kok ngene gara-gara iki meng gara-gara. Lah yo 200. Cek tak takoni, emang kondi. Kok ngono lho? Tekok kepo apa ketek ke foto. Tas kok jumbleng ku yang ngising kene. Ya ora ta, aku ngisingi ya dadak ning ning jumbleng bintang 5 gah mening jumbleng kok ngono. Jumbleng bintang 5 koyo piye lho bolongane? Aku pengen roh bolongane koyo piye. Bentuke oval ora kaya jumbleng biasa-biasane sing bunder ngono kae. Ora oval. Ora ngerti oval to we. Halo adik, abang masih di kantor adik? Iya bentar lagi pulang. Ya, ya udah ya. Ya. Kalau deloken Mas Tapir kaya Mas Tapir ngono kalau mbokan. Ya mene kae. Wis entuk sak kebo kok ngono. Lah kaya kono. Ora ngerti to, Tapir. Nyapa? Ki akhirnya iso ngaret caper jenenge. Caper ngerti ra? Trek iki sregep kudu caper. Caper ya kaya kono sing gur nyanyi ae penggane. Lho. Lah kok oclok kok karo ayang kowe. Beres iki. Oh. Ki opo lagi ngaret apa lagi? Ora sak gaya caper ngene. Caper piye to? Wis entuk sekebo tenan kalau lek caper kae kebone isine aku suket. Gak jadi jajan. Gak ero dilarekne. Wis sinau. Piye to kuwi iki? Iki lho timbang arep tukaran, mending delok entek iki suwal kok kaya ngene iki mending diewangi bubuti kok kene lho. Banyak iki. Bene tak serku. Kuwi lho nyapa lho, ya ning ngaret iki. Nyapa sregep asline anek semula kesel caper to we. Ora tambuhanku kuwi kok Lho. Demen kaya ngene iki, prak mending aku nyanyi Mas yo suaraku. Jeng. Semlek ojamur oclok nemen-nemen. Mengko tularan oclok kok, tenan. Sakjane iki aku yo wedi lek ketularan oclok. Tapi yo piye neh, trewong mengaku roh wonge nyanyi yo lambeku wis gatel pengen nyemantani. Kowe rasah kemalet kaya ngono lek omong. Mas yo aku kaya ngene to. Kene panggah keren, to. Keren piye wong lek nyanyi suarane kok ngono, keren dari mananya? Jenenge aku. Balik arah apa yo? Ngene lho, aku ki kudu rasir balik. Aku isir ngombe ngelak iki lho. Kok tak wae balik kok. Heeh. Cocok. Kayak menteri dodol apa kae? Tak paranan sik. Tenang ya, terima kasih ya. Yo. Lah ngene senang, Mbok yo. Tak lem ae lek nyanyi. Es. Walah kesel ora nek wong tuku es iki. Panas kok ngene. Ngentang-ngentang. Beneran. Kowe dodol apa, Dil? Es, cocok. Iki arep engkekne semel kesel, ya? Heeh. Pira iki, Cil? Iki 5.000 wae. 5.000. Masalah. Dikku keri, Dil. Sesuk piye? Utang pisan ae, ya? Kita kuwe lho 5.000 lho. Aja ta wong
Wong-wong arek panggah utang to, kesel aku. Wah, wong aku sik pisan iki mesti ora oleh. Walah. Dan to. Demi semula kesem sakne kayak ngelak. Yo, sak rehne kowe iki wis tau beneh aku. Ya wis nyo. Tapi engko lek rong dina dadine 10.000 lho ya. Mah, ya wis ora apa-apa. Besok tak sahur ya. Ya. Tenan iki ya. Tenan lho ya. Sedotane ndi iki? Denek wis tak cucut-cupen ngono lho. Masa yang ngecut ngene? Iya wis tandang. Ya kula entak lambeku ora yo mo semula kesel. Ya dilogo. Ya wis sakno. Kita gosek ya. Heeh, sesuk lho ya. Oleh roh semula kesel aja mulai iki utang. Wong iki mesti nesu. Nek sesuk 7.000. Ya wis. Ora 100.000 pisan ae. Ora apa-apa gelem aku. Iya, ya wis. Tak saya dulu ya. Suwun. Ya. Tas. Utang neh. Mathuke geger kuwi tak tulisi. Tak tulisi nganu wae. Dagangan khusus utangan. Paling yo wong iki. Dadine aku iso bathku akeh no. 2 dina 7.000. Lah kok 10 dina wis pira iki kok. Ngono mathuke. Kuwi yo ora cedhek-cedhek lho tapi ki yo kemang. Lho to. Sok tak gawakne es. Iki aku ya, Pak, aku ya mengelaki lho. Lah kon kowe iki opo lho ya aku nukane sebelah kesek. Ya ngono saya tuku loro. Piye enak. Mbah jan mantap iki mang ese. Nyapa? Wong iki aku kok wis ra ngekeki apa-apa. Aku mari ngaret ngelak lho. Lah terus aku peduli. Ya. Dediknya apa lagi? Arepmu masalah. Beh, ngombe utangane digawe rayan. Sam, semelek. Kuwi iki ngombe utangan, kok gelem lho kowe iki. Beh. Apa? Utangan? Lah. Beh, ngene iki jathono gak ngombe lek aku keracunan ngene iki sapa nyong? Gak aku lek utangan kok kene. Iki demi awakmu lho semelet. Tapi ki lek utangan ki ora berkah. Ngerti apa ora? Iki. Gak. Iki. Ojo. Peh rasane Ojo. Iki gara-gara awakmu lho til. Syukur gendaan terana ora modal kowe iki. Ojo iki tak ombene ae kampret. Terus lho, gulu-gulu. Iki lek aku ngutang kowe gelem nyaur. Gak. Kampret. Aduh, kapok. Kapok. Jan kerajingan. Ayo Dil. Semangat. Aku pensang iki jiwa iku. Ayo Dil, ayo Dil. Ayo Dil. Lah pasane kowe. Nyapa aku? Bayar utang. Utang apa? Wong aku cedhek kowe nggih ngutang lho ora. Beh, Banyu sing mau ombe kemang. yo ngalah ngombe Wis menehi rapanku kok ngene iki ya Allah. Sing nguntali sapa? Wong duh aku nyanyane aku. Pacarku dari mananya? Dari Hong Kong. Malah rugi diutangi ngenek raiku. Duh, Jangke bocah loro jan keranjingan. Titenan aku lek cocok esuk. sabar Til, sabar. Terus paling ngono kuwi takdirmu. Arek teles kok ngene geni to Til, iki Lah wamu weruh apa ora aku mang dine uncali banyu kaya ngono kae mang. Beh. Bocah loro titenan pokoke sesuk. Terus bocah kayak iki nglecen lho Til. Kowe iki kok ya percaya diutangi. Ya sih Mbak Mentil, timbang kok tukari ae aku arep balik saat golek mbah. Oh, kan dina balik apa nah? Bye. Aku lu tak balik. Kondusnya ini mari mendem karo cah. Duh, krasa nguyuh. Masa aku arep nguyuh ning tebu-tebu. Engko nukku ilang. Tapi kok ora betah. Wis ora apa-apa lah. Ora uang nek. Nah. Aman wis ning kene. Rasane pelan-pelan.
Oh, lah iso mlayu kok paramu lho ning ndi ya. Surup iki dikuber kok mau. tak surup balik Kena aku bersih ora. Mau kabune dak enak. Wah. Kayak sapa lho yang nguyuh ning kene. Ih, ngadeg kayak wedok ngadeg iki lho, ya kocir kayak, Pak. Wah, teriuk leli kok lali kae. oh mantep mang Kalem. Antem ya, antem. Wah, ra kena sadamu iki lho kena iki kena Sadar. wah keranjingan enak wong nguyuh dibandemi nyapa jane tak uyuhi lambemu kapok lho kowe kapok Ada. Tak atur.